modele ra duwe dhuwit pengin montor yang jejeg lawang no. Bocahe teko. Nah. Sing karo gendakane buwasa karo wong tuane malah misui bocahe teko. Cencah tolol. Bocah tolol ngono kuwi, iya ta. Tapi yo kuwi mang mboten napa-napa Gus, elek ritek penting majelisan. Loh, krana kok uwangi gelem istiqomah majelisan, istiqomah golek ngilmu. Pertanda dia itu akan menjadi ahli surga A1. Tenang kuwi, kuwi infone kok pusat. Duh. Sing dawuh uduk kanjeng uduk ikdam lho. Aku mek ngrepek dawuh Kanjeng Nabi. Mek ngrepek dawuh Kanjeng Nabi ngono kuwi, pusat kuwi. Ngesore Gusti Allah pas. Nek kowe kan kadun kowe. Kowe yo ngono kuwi kok ketarani ibadah sregep ning karo pacarmu ngono ngene kok. Munduk-munduk puasa. Heeh, dadi pemuja bawuk.